Bapak sinten menika? Parangasma? Pak Tarno. Spesial kagem Pak Tarno. Ya, cocok. Kalau kasih kita Pak E. Kalau Bapak, monggo. Jos. yen sinawang ana nindra sapa wengi sing renandang tresno janur kuning langkung-langkung sapa wengi sing kang nandang uyung rasa tresno
Penak ya Mas. Enak banget ternyata. Dan gitu. Iki Dibolak-balik ya ora dadi Campur sari kok. Apa-apa. Jenenge campur sari, sok dangdut, sok gending, sok langgam. langgam. Iki diwolak-walik saya kepenak. Iki kok mbok nek iso ki ora nganggo bubar wong isisan. Ora, oh mboten ngangge bubar. Iku bar robananan terus bablas campur sari sisan lho Pak Agus. Lah nggih tekan esuk to ya Mas. Timbang kanca-kanca niki mengke mantuk ge ya gur ngopo lho. Lah iya to ora ndek gawean ning omah. Lah iya. Lah iya mancing. Mancing perkara. Pun lajengaken. Nggih. Tresno iki ora mendhet. Sing tresna sampun katut. Inggih, mugi saged Matur nuju sembah prana. nuwun. Tur nuwun Pak. Nggih.